Dulu nanti lagi, nanti lagi, benar. Lanjut, Mbak Sri Wahyuni Pesek. Sinden-sinden tanjake. Monggo Mas. Yo, jumeneng disepoti, yuk kasih musik biar hebat, yuk. Oke. Sugeng dalu Mas Akbar. Wilujeng dalu. Heeh. Iki disapa dulu no, ada dua cowok ganteng kok. Selamat malam Mas. Asine apa nyapa kono orang itu kene aku ngerti. Selamat malam Derek Tepang kula Sri. Sri sinten? Sri Pesek Derek Tepang nggih Mas. Nggih, aku yo do. Nggih, Do udo. pesek. Aduh. Oh, do. Ya padha pesek. Jenengan sinten? Kula blek. Apa kuwi? Blek petek. Nggih, blok Blok ketek. petek gitu. Heeh. Kan nembang napa Mas Akbar? Iki milih, ana podang kuning, salat badar, gubuk asmara, langgam ali-ali, nggo selamat mengko. Ali-ali mawon nggih Mas. Ali-ali oke. Nggih. Selindro. Kok Mbak gak Sri nyuwun sewu. Gak mundak-mundak mbok ake-ake. Mboten gadah. Gadahe ali-ali. Lah nek ali-ali pantes kan wong Nggih. wedok. Nyuwun Terus, sewu Mas. Mbak Sri. Nggih. Di dalem saking pundi panjenengan? Kula saking Bagor Nganjuk. Wah, Bagor mriki. Nggih, cerak mriku mawon. Masyaallah. Mau diliwati awake dhewe, Met. Nggih. Sing ndi to? Bagor Tangerang. Nika Bogor. Bogor. Oh iya. Lewati mriko jenengan. Nggih, kula wau medal Bagor. Oh. Nggih. Nggih. Kowe mah ngerti to dalane Ya Bagor? ya ora turu aku. Kakek turu kok. Ruwok bangga. Monggo diajak. Yuk ali-ali langsung bae. Oke, buka celuk ya yuk, Mbak Sri. Langsung. Ngagem ali-aliku pamrihe aja lali marang aku nadyan kula boten melu Unjuk dumateng Bapak Sumarawah sekeluarga. Mugi-mugi saged dados jampi saya. Oke, ali-ali ya. Lamun ambane salaka emane amung tansah temen tuwa niki kancana besihe tansah manggiha raharja yen nganti ilang mripate jarene nama iru beda yen nganti tiga wong seje besuke wis mangsa Lanjut. Pilihanku mripat biru pamrihe mreh sulistya ingkang warni ngondisi atiku besoke merasanana ali-ali
kasih. Iya, Mas. Dilanjut iki Dek Beatrice, Dek Sinta, Mbak Enggar jumeneng bareng. Oke, yo. Bacake ya. Sepati Mas, yuk. Yo. Oke. Ayo yo yo yo. Jos. Oke. Ditata barisane Mas Komet. Langsung telung ondok. Ya, Met, di siapa, Met? Heeh. Syukur. Wah, iki. Semuanya pada demikian. Ya omong apa to, Mas? Mosok gak cedhak to? Ra cedhak. Hormat, gerak. Hormat. Tegak, gerak. Iki apik iki. Berhitung. Mulai. Set. Mulai baru satu. Ngono. Siap. Berhitung. Mulai. 1, 2, 3, 4. Cuma 4 ini. Ya. Laporan yang saya terima 6. Loh. Mana yang 2? Yang Masih 2 nurut, digodok, Pak. Masih digodok. Gembili ya. Masnya digodok untuk suaranya biar lebih bagus. Oh, iya. Tolong 3 ini. Yang 1. Siapa namanya? Saya tidak, Pak. Coba hadap kiri, gerak. Loh. Iki dalam. Ruh kata tak gaduh. Coba ditanya. Kalau tadi sudah ada 2 gending, kali ini lagu untuk para kaula muda. Iya, Pak. Tanya satu-satu. Saya tanya pakai lagu boleh, Pak? Boleh. Kendangnya, Mas. Oh, kendangnya. Apa betul lah, Pak? Kok idol dia, Mas Teh diiringi. Oh, ini kendangnya iringna, Mas. Loh, ora, Mas Teh kendangnya jupuk, Terus? didol. Pakai lagu ya dia ya. Yang ini siapa namanya? Nama saya Patricia. Piye. Kok nadane diatur sing apik. Nadamu lho. Pedotane ndak penak. Jajal. Aku dhewe yo elek ngono maksudnya. Long kaya tolo upo. Kono lho ora kompak, kowe ketok kompak iki piye? Kono muni, ayo Mas, ngono lagi. Ayo Mas, Aduh, Asik. ayo karo gerak, ayo. Gerak semua. Ayo, opak. Ayo. Yang gerobah ya lali omonge. Alah. Sapiro tempone delok ayo. Ayo. Yang ini siapa namanya? Nama saya Adik Batris. Adik Gabris. Ora. Siapa, Pak? Kok iso gablis itu? Gotri. Batris. Lanjut, Mas. Ayo. Kalau yang ini siapa namanya? Nama saya Sinta. Balik. Kue. Ngene lho, umpama kowe iki lho nak takok sing apik to, Dot. Kendhange iki disesuaikno. Oh, aimu. Dalam Mas, sapira Mas? Kalau Mas. Yang ini. Celok. Lah nek kowe iso gak takok dhewe. Kene tak contoni. Ya, Kak. Umpama aku dadi kene, kowe sing takok. Yang ini ngono ta. Yang ini siapa namanya? Nama saya Sulastri. Krungu badanan. Kok iso seru men ta ya. Sing tengah baleni. Ya. Iromo. Yang ini siapa namanya? Nama saya Sinta. Ya, iki penak iki. Ayo, sijine kowe Mat, sijine yo. Kalau ini siapa namanya? Nama saya Angger. Bisa gar. Rumah saku kebelet dadak. Kita jerone ono takone kita.
sepeda motor. Apa? Gase mangkring. Jret. Ning ora masalah. Ora masalah. Iya, Apa iya. sih arti sebuah nada? Iya angel lho. Upama anak muda iki, Mas. Yo. Kayak anak muda. Mau lagu sing cocok apa musik? Mau musik apa? Yo. Apa? Yo. Kowe iki cocokan sik ta. Ngawur. Sampai C. C, C. Wah. Oke. Tak tulung. Heeh. Iya. Mana bener? Sik tak ngepas cangkemku ning Ini kono. lagunya apa ta? Anu Medyo Nyawi. Ah, cocok. Kok gong kukut-kukut to lagu. Gang Doli, Mas. Sabar wis ditutup kuwi. Kulino we. Ora kulino aku ndelok berita ning TV-TV iki lho. Betul. Gong Doli nggon kuwi bakal odol karo oli. Disingkat. Doli. Heeh. Jek. Ah, jajal suarane iki. Wah, Yen. Yen aku kangen. Oke. Matane kondisikan matane melek. Meresapi. Oh, ya nduk meres wedhus no. Menikmati. Oh, iya. Kangen karo sliramu. Cuknan. Cuknan gitu. Ciri. Terusnya piye? Siapa namanya? Kok balik? Tak sawang-sawang. Fotomu ning dompetku. Apa stroke penyanyine? Ya jangan. Masa Amen caca iki nek kidonan lho. Kok aku kok aju. Sing apik ta, Mas? Hei Perdana Menteri kura-kura. Apa? Woi. Tenanan. Kekasaran dalam Dipirsani para pamirsa. Pirsane aja ngisin-ngisini. Lah. Ya melok ah. Ora melok piye tanggapane? Lah ya. Tak elus fotomu neng dompetku. Iya. Terus? Apa kowe ra krasa? Wis nyapa? Wis nyapa? Tulung dipun napura napa ingkang dados dosa-dosanipun. Aduh, Bu Pansal, kowe iki nyerangmu ngene terus. Ya kowe berangkat to mayit to piye? Terminal Madun Ngawi nggih, Mas. Tajaknya ya. Oke, dados. musik yuk dados. Geser ke kanan, geser. Ya. Diatur gerakane Mas Komet. Oke, siap. Siap, oke. Sing nganggo niku apa nggih? Piye? Pargoe. Oke no. Sing gendut, magendut Eh, gendut. lah ngono kuwi to. Ya. Ini cah cilik-cilik lho. Ora apa-apa ndek yo seneng. Ya wis gak apa. Yo, Terminal Madun Ngawi, dadekke. Yuk, kasih musik biar hebat. Yuk. Le. Gua tutup ya gini. Madep rono. Yo, rese. Yo. Asik. Pindah rono yo. Hei. Iya ya, cerewet. Cah cilik-cilik.
Oke, terakhir Dik Niken Salindri lagi. Nah, Oke, oke. Cocok. Iki lagu terbaru Gemati. Oh, Gemati. Oke. Tepi-tepi saking Kediri. Tak kayak tugas, Mas. Kenapa nih? Iki kan duet aku karo Dik Niken. Oh, ngoten. Oke, iki Matematika. Tugasnya sampean berdua Kok iso ben matematika? kaya apa ya flash mob. Nyekel kalian loro iki. Wah, dadi peraga. Apa ki jenenge? Kaya penari latar. Latar Si. guritan apa? Heeh, penari latar. Kok nek lagune wah diobahke sing kompak. Oh, nggih. Wah. Aku tahu ngerti ngene iki. Apa tuh? Kuwi ana jembatan selamat datang. Cilungguh karo nyekeli ngene lho. Nek kowe pantes to aku suwaru. Ya apa? Lah iki ngene kowe tok seneni makku aku. Walah. Wis gak disayangi. Wah, Iki iki. sida gak sida runtah to, Jrek. Wah, runtah. Mau Jaluk sing anyar. Heeh. Isi malah ngekeki gawean iki. Niki pripun Mas Akbar? Oh, aku ning tengah. Loh. Aku ning tengah kene. Oh, dalang ki yo nridis gitu iki. Sik to, iki piye to? Wes. Ayo Dik Niken jumeneng. Wah, Sampeyan jane ampun saju meneng kok, Mas. Lah iki lho, kulotku nggak ketok iki lho. Mas. Ya. Mboten saju meneng sampeyan jane. Lah nyapa? Ini kegantenganku yo kalah lah ini. Walah. Le dalange gentane le tak tambahi le. Gemati nggih? Nggih, Wah, Gemati, iki monggo. total gerakan sing kompak. Yuk, lanjut. Heeh. Karek aku tuh ora mbayari ya, Sok. Oh, alah ngene ya. Ya, Ya, ya anu no, explore gerak sendiri. Mencair. Cair. Ngene ya, jenagara. Aja banter-banter iki kok cek diku nyambut gawe kok buanter cuweklek kok torek. Yuk. Heeh. Asik. Dipadane. Kabur ngono. Penting obat. Eling nalika weruh sliramu kusuma ayu pujaan atiku anteng manis lamun katulu meraati gemati marang aku. Ingsun Kang Mas uga ngimbangi lambaranku Ya. katresnane suci Oke. sarta uga tulus sing janji Mlaku rono ya, no? endah rinakin sajroning ati. Blenjane tresno nadyan saiki pancen wis beda. Iya Kang Mas bakal tak jaga Asik. ati iki kemati Ya. priyatekan Nimas ojo blenjane janji aku ora bakal bisa lali. Iya Kang Asik. Mas bakal tak rukti ati iki mring Kang Mas Oke. Sarisi. Mas Abang Dik Niken serampang mojo bergoyang. Asta Brata Kok malah sing nyekel cah cilik. Beda seneng-senenge. Oke. Ngono lho le. sa Eling nalika weruh sliramu kusuma ayu puja
kebanggaan hatiku anteng manis lamun katulu meraati kemati marang aku Ingat sana tamat uga ngimbangi gambar aku matrasane suci seretno wasik sing janji endah rinaki sajroning ati Asik. Oh. Oh. Nimas ojo blenjani tresno nadyan saiki pancen wis beda iya Kang Mas bakal tak jaga ati iki kemati Nimas ojo blenjani janji aku ora bakal bisa lali iya Kang Mas bakal Oke. tak ropi ati iki mringkah masa wiji terima kasih makasih Kuku sing dupa kumelun oleh suwampluk ngapa bosok jajal dulu Mas mangsaku kok sampun Mas sampun nggih terima kasih Dik Nggih. Niken oke Mas Nggih. Matur nuwun Mas nggih aja mbok dol kok dol Mas Komet Mas Dodok Nggih. sampun sawetawis anggenipun paring lelipur Pun, nggih. ingkang Pun, baku pun, ndonga napa tumrap keluarga besar Bapak Sumarwah Nggih. monggo Nggih, mugi-mugi teman-teman kekalih dados keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah saada saomah mboten ngarah pisah Kagem Pak ngantos Sumarwah. dumugi kakan-kakan laninen-ninen. nggih Kagem ingkang ngemugati Bapak Sumarwah, mugi-mugi sabadan acara menika paringi lancar rezekinipun. amin Paring kesehatan, keselamatan, tepeki saking sambikala Allahumma. Amin. Kagem sedaya masyarakat mriki Mas Komet. sing penting pada sehat Guyub rukun. Guyub rukun ayem tentrem Amin. Ngoten, nggih nggih Monggo. oke tuku tahun yang Kediri bila ada waktu kita bertemu kembali Mas ya Amin, Amin. amin ya selindro ya nutuke lakon mengko mundak dadi tukang ingkang sinuwun ayo mak tak derekke